Wis rampungan masak, iki lanjut resik-resik. Assalamualaikum, halo Kang Mas Mbak Yu. Tumben-tumbenan iki mau oleh masak rampungnya gasi. Pokoknya selama libur sekolah ngene iki males arepe masak isu. Lah kok iki mau tumben rampungan gasi, jane penak rampungan gasi ngono kuwi gak dirusoi anak yen masak. Lah yen wis rampungan masak ngono kuwi kan ya wis ayem, iki gari resik-resik. Yo iki mesti padha salvo karo sapuku sing tak nggo nyapu kamar kae mau. Kayak ngono si anyar oleh 3 dino, lah kok dinggo ngebuk opo ngono ra mudeng aku karo bojoku ki. Lah ndilalah kok ya tugel pas nang tengah-tengah ngono kuwi. Arep dibuak yo eman, sapune kuwi mau jek api. Ya wis akhire sak yahene iki yo jek tanggo. Lah iki malah sing dienggo nyapu-nyapu dapur iki malah sapune iki mau jek api, malah jek utuh iki sapune. Lah iya wong iki sapune sing tuku keri, lah arepe tak ijolke nggon kamar kae mau. Yo gak iso sapu kamar kae mau iki lembut banget, dadi gak iso nggo nyapu mlesteran ngene iki. Soale iki ngono iki plesterane jek kasar, dadi yo nek nganggo sapu sing alus ngono iki gak iso resik. Kayak yen plesteran kasar ngene iki yang disapu kemebul, ya ampun debune nyandi-nyandi ngono kuwi. Bagi tip dong piye carane ben gak kemebul ngene iki. Ya minimal bleduke ben gak nemen ngene iki lho. Tapi cara selain dipasang karpet di keramik lho ya. Yo sing gak nganggo biaya ngono lho. Matahari ini kayak cetar padahal lagi 6:30. Mari sapu-sapu mburi iki pindah nang ngarep. Pokoke iki mau sing tak sapu bagian mburi dhisik, bagian ngarep keri-keri wae. Ribet nyapu bagian kene iki akeh perintilan sok. Kayak iki kabel-kabel ya turut ngarep lawang. Dadi yen resik-resik gak iso cepet, leren nyingkrih-nyingkrihno alat-alat kuwi mau. Kadang isuk ngono ki ya wis disingkrih-singkrihno, wis dirapi-rapi ngono kuwi. Ora dadak ngenteni sore, wis balik ke setelan awal meneh, wis beserakan kabeh ngono pokoke. Heran aku pokoke gak iso rapi kaya omahe wong-wong ngono kuwi lho. Padahal iki bendine wis tak sapu, esuk sore lho tak sapu. Tapi kok panggal gak iso rapi ngono, gak iso resik. Piye lho carane? Ngene iki wis tak lumpuk-lumpuke, wis tak dadekne siji ben ringkes. Lah engko 10 menit kemudian lho wis beserakan kabeh, wis balik ke setelan awal pokoke. Dadi malah sok kesel dhewe. Kadang ngono wis males ngono arep nglumpuk-lumpuke, tapi kepiye maneh? Yen gak diberes iki yo gak enak dipandang mata ngono lho. Biyuh nyapu sisih kene ya padha wae. Bleduke ya gak karu-karuan akeh. Pindah sapu-sapu nang sisih kene. Lah iki ndek sore ya wis tak sapu lho. Lah tapi bagian kene iki ya wis reget. Iki ya larangan saka njero omah Dik mau. Karo wingi sore iki mau wis disapu. Lah terus dienggo dolanan bocah-bocah meneh. Lah ya kuwi mau jenenge bocil akeh ya wis lah. Kira-kira wong-wong sing omahe resik ngono kae iki nyapune sedina ping pira ya? Apa nggono sing nyapu ya setiap menit, setiap detik ngono. Ya mungkin ya gak duwe bocil bareng sih ya. Dadi kebersihan tetap terjaga ngono lho. Wis rampung nyapu, lanjut dikrak terus dibuang sampah. Mari ngono leren sik sambil menikmati lagu. Bayu pokoknya nang ngono full musik wis, pokoknya kupinge kudu kuat. Wis rampungan kabeh iki aku tak lanjut sarapan dhisik iki. Monggo sarapan, bismillahirrahmanirrahim. Iki mau masake ayam kemangi karo kulupan godhong kates. Beh, mantep tenan yen lauk kuwi mau enek kulupane ngene iki. Nggarai makmi tambah semangat ngono ki lho. Iki mau godhong katese ya rada-rada pahit sithik ngono lho. Tapi bagiku gak masalah sih pahit sithik we. Yah, berhubung durasi videoku ya wis arep entek, aku tak pamit dhisik. Wassalamualaikum, sampai jumpa di videoku selanjutnya. Bye bye.